Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus, wilujeng kepanggih ing renungan batinan GKJ Purwantara dinten Kamis Legi taun 2000 selangkung. Kula Yuswa Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking Yohanes tunggal ayat setunggal dumugi sekawan welas. Kanthi jejer ing panjenengane wonten gesang. Yohanes tunggal ayat setunggal dumugi sekawan welas. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawi taun 1990 sekawan lan kuwaos ayat sekawan. Sebab ing panjenengane ana urip lan urip iku dadi pepadang tumraping manungsa. Mekaten sabda saking Gusti, rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang patintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Dinten menika enjing menika nyelingaken kita marang wiwitan ingkang anyar. Kita saged ningali wonten waosan kita ing enjing menika. Yohanes mbikak Injil boten namung lan boten langsung nyariusaken bab miyosipun Gusti Yesus, nanging nyatakake setunggal ingkang langkung wigatos. Gesang sejatos namung wonten ing ngasta Sang Kristus. Gesang boten namung ateges tesih ambekan utawa sibuk marang pakaryan saben dinten, nanging gesang ingkang gadahi teges arah lan pangarep-arep. Kadangkala kula lan panjenengan nglampahi gesang, nanging wonten ing batin menika ngraos kesel lan kosong. Kathah kegiatan nanging wonten ing manah menika boten tentem. Lumantar wonten ing ayat menika Yohanes ngelingaken bilih menawa sumber gesang sanes saking kekuatan utawa usaha kita piyambak, nanging saking Gusti Yesus, sabda ingkang dados manungsa. Nalika kita manggen lan nyandak gesang ing panjenengane, gesang kita dados pepadang, senadyan kahanan mesti saged owah. Mila ing enjing menika monggo kita balik malih marang sumber gesang ingkang sejati, yaiku Gusti. Boten ateges nenggo masalah menika rampung, nanging milih nyedak lan pasrah marang Kristus. Awit ing panjenengane wonten gesang, lan gesang niku ingkang nuntun kita ngadepi dinten kanthi setya lan kebak pangajeng-ajeng. Amin. Tuntunan banyuraos. Napa momotan ingkang tasih kula lan panjenengan lampahi tasih karaosaken wonten ing gesang, lan pripun cara kita menika ngluwari saben momotan wonten ing gesang? Pandonga. Duh Gusti Allah ingkang kinasih, matur nuwun awit kasegeren badan ingkang tasih paduka paringaken dhateng kula ing enjing menika. Duh Gusti matur nuwun awit sabda paduka menika saged ngelingaken kawula malih kagem tansah ngudi, tansah pitados, tansah ngandelaken paduka wonten ing saben mangsa wonten ing gesang kawula, lan kawula kaajaraken dados tiyang ingkang tansah eling dumateng Sih Rahmat lan paduka ingkang tansah maringi katentreman wonten ing gesang kawula. Amin.